Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu. Pagi ini saya berada di Pasar Hewan Singosari, tepatnya hari Senin. Nah itu bos-bosnya itu sudah ngumpul pada ngumpul. Nah ini jenis sapi-sapinya yang dijual. Nah ini ada beberapa. Mosok rugi toh. Oh. Rugi toh kok terus dagang ya Pak? Samban itu. Nah ini variasi sapi-sapi yang ada di Pasar Hewan Singosari. Loh Pak, halo. Mesem toh. Enggak. Nah ini sapi-sapinya. Pak, pun macam apa? Oh, putih sapi ini. Oh, sing niki apa? Ngeten niki bisa pinter ya, Pak. Kali likur, lalu niki. Hah? Oh, iya. Nah, ini pemiliknya ini. Nggih. Putih, Pak. Oh, ini bosnya. Lah, nyang-nyangan apa gulat iki? Iki pira ya? Iki 6,5 Mas. 6,5. Sapi teko ndi? Iki teko Singosari. Singosari. Singosari B ya? Singosari neko Mas. Oh, cedek kene ya. Cak sapa iki? Oh, Cak Sutik. Piro? Hane piro? 6,5 Mas. 6,5. Halo. Jaluk piro? Sama jaluk piro, Pak? 3.000. Pak lah oleh cempe, Pak. Acur. Ya lah, siap. Iki piro? Selekur. Pura-pura aja dikeno. Oh. Ayo wis. Anyang pisan pokok bathi tak eno. Penuh lekat wis. Nah. Anyang pisan pokok bathi tak eno. Sapi teko iki. Iki teko Sumbun. Piro? Iki 25 wis. 25. Cak sapa iki? Cak sapa riko? Cari. Rito. Tengah cari yo, cari. Tengah yo. Kalapos. Hei, halo Mang Angan. Mayu nanti sapine wingi. Sing singkalane wae teko. Oh, dibeli wong slametan. Wong ana mari ditunggu di sawah moro-moro di pasar ya. Endi mari kok? Payu. Oh, payu wisan. Oke, saya Pak ya. Nah, ini. Oh, ganteng-ganteng sapi ini. Masih wedok ganteng. Ini Pak sapi ini, Pak. Payu. Oh. Ayu-ayu. Wedok sale Pak ya. Ngene iki bengesan apa sadurunge nang pasar? Bengesan. Kaya lohan ya. Pesanan wis payu ah. Heeh. Gowo piro, Mang? Wo, iki apike. Katanya sampean apa? Ini sapi didamel lah, Pak? Ya, nggih. Oh. Dugi pundi, Pak? Dugi pundi, Pak, sapi ini, Pak? Pakel mriki? Oh. Anu, cak syariat.
Pak sinten Pak namine Pak? Pak Munib dari Pakel. Napa nih masjid Pak? Pakel. masjid. Kidule. Oh. Betul setunggal tok lah. Oh nggih. Orang. Iki Jeragan Lombok iki asline. Jeragan Lombok iki. Asline Jeragan Lombok iki. Ini jeragan. Apik iki sabine. Sikile jangkep sikile. Heeh. Pasare gak baik-baik. Ajar aja regane. Regane ampun dulu regane larang sepi. Sapi teko ndi ya? Belum kawi. Lho, lak pesugihan iku. Riko sing kenal. Oh, apik are sapine. Tolong tumpuk. Golong gak tumpuk lah leter malian. Ah, ini 21 iki Mas. 21 ya. Oh. Teko ndi Mas? Waduh iki teko Purwosari. Purwosari. Sampean sapa ya? Aku Abah Anton. Abah Anton lah wali kota Malang biyen. Oh iki bos. Kadisutris. Aduh. Bos-bose. Iki bose iki. Ndi Pak Haji sapine? Niki, kali niki ya. Kali niko. Sekawan. Oh, sekawan. Oh, sing niki pajeng 8,5. Sepi Pak, sepi Pak. Sepi. Iki sing pembeline niki sing. Ngono niku sapi jenis apa, Pak? Niki ta, Sumbawa. Oh, Sumbawa iki yo. Mau enak gawe tentang gawe. Oh, baca. Sampean pundi ya? Purwosari. Purwosari Pasuruan ya. Nah, ini bosnya Pasuruan. Bos muda ini, bos Pak, muda. selain nang kene nang ndi ya, sampean? Sukorjo padaan. Oh. Oke, matur nuwun. Iku ae sampean pisan. Pindarene areke. Ndi ning kok manggawa apa golek? Ngoper iki kene tadi. Ngoper wis dadi. Oh, iki blantike nganglang. Tuh, api-api ya. Ini ki Jawa. Sumbawa. Heeh. Oh, iku yo. Jarang sapi gawe, Pak ya. Iki. Oh, sapi teko ndi iki? Tapi teko kenean, Bos. Kenean iku apa? Kenean. Ono ta desa kenean. Iya, Bos. Itu Purwosari, Bos. Iya. Oke. Nah, ini belantik muda kita ini. Ganteng-ganteng. Wis oleh sapi ya iki. Biasa gawe aja ngono. Gak ono nonton ora rame. Ndi sapi riko? Kok sapi ini, Bos? Enggak perlu rupai situ. Sing ndi? Kalau putih. Oh, dicekel wong kasbu. Oh, iku riko ta? Kalarang oleh sapi, Bos. Iya ta. Iku sapi teko ndi? Kok Bantoro. Kontoro lah aku biasa rono golek wong brojol. Nah, iki penggawean iki. Penggawean iki. Masa riko brojol? Saman biasa melo Pak Lai. Iya. Nah, mana kowe, Bro? Pak Lai Rudi. Iki jerakane. Ya aku biasa nang Azurin barang ku. Cakmul. Bogor. Oh, ngukur. Lah iki sing bola. Kontoro lah sak desa sih apik. Iki meneh. Lah iki Ane ora mesti. Ane mesti. iki ya. Untune urung poel. Tunggu. Sowan. Gowo piro iki, Mas? Sekali. Oh. Nah, ini situasinya sudah semakin siang ya, semakin siang semakin rame. Semakin ramai seru. Iya. Iki Tumpang Rejo iku Bontoro ah. Lah iya. Cuman Gambare niku apik. Lho, ya putih tak. delok anteng-anteng riko. Ya iku. Lho. Aku.
Kapilku ketok. Oh, ketok, Pak. Nah, ini sapi putihan ini susuan yong ini yo. Sapi perah. Perah iki Yo, ngene. perah. Sapi ini angel golani. Iki yo, cung kalau ngene yo. Iki lagone iki. Wato iki. Yo, malang. Rika gawa sing ndi? Lho, gak total lah. Berarti anu, kandange kosong ah. Enggak, Oh, kayak wis bro wingi. Kilo tas oleh pinanane yo gawe karnavalan ya. Yo, kita tempat. Karo riko lek gawe karnaval. Kene kok Sama dia. Oh, sekarang sapi ku iso bisa tambane mulai. iki Sekarang ya yo. iki ketemu Cak Habibi. Yo, Artise Kasembon Bulu Lawan. Yo, iki tak parani kok. Nah, ini suasana sudah agak siang ini. Iya. Aja anu lho. Cekel ngono gak apa-apa. Ini yo. Heeh. Piro? Piro ya? Piro? Piro Mas? Iki apik iki. Ini wis ora berapa di Bang ini. Nganyang sampean ambek cekel ngene, ambek nganyang. Nggih. Yo. Ora berapa nyang ngene kok kaya. Piro? Piro mungkin malam kan kali. Ambek ngene. Wala. Ya. Ini sik ngene lho. Heeh. Yang biru ini. Yang biru. Nah, ini model transaksinya. Nah, demikian sahabat Kanyawara video kali ini dari Pasar Hewan Singosari. Saya akhiri, wallahu muwaffiq ila wa muthoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jeragan Kondomayit.